babu khusnul khuluqi, bab api e budi pekerti. Kala ngendika sapa Allah sapa Gusti Allah Subhanahu wa taala, wa innaka la ala khuluqin azim, wa innaka lan sak temene sira Kanjeng Nabi Muhammad iku la ala khuluqin, iku yakti ing atase budi pekerti azimin ingkang agung, sifat ingkang napa jenenge disampaikan dening Al-Qur'an mengenai Kanjeng Nabi Muhammad niku ringkes. Inti keapiane Muhammad iku nang ndi? Wa innaka la'ala khuluqin 'adzim. Niku. Wes ringkes. Muhammad iku piye to? Cara Al-Qur'an wa innaka la'ala khuluqin 'adzim. Anduweni akhlak ingkang sae. Anduweni akhlak ingkang sae. Kabeh-kabeh diterima dening Kanjeng Nabi supados memperbaiki akhlakipun. Nalikane Nabi gerah diterima kali Kanjeng Nabi, jae ora sombong. Matur nuwun Gusti, ngenten nggih, matur nuwun Gusti. Sampun sakit ngilangi sombong. Wong lara ape sombong ning pripun carane? Lara kok napa? Sombong. Biasanya karo bojone sombong, nek lara lho ora iso sombong karo napa? Bojone wong njaluk tulung. Njaluk tulung. Nek lara. Ya, walaupun nek wayahe ya metu sambunge meneh. Tapi nek wayahe lara, cari koncone pas lara ya ora iso metu napa sombong. Tapi sombong mboten saged. Menika sedanten dipun trima dening Kanjeng Nabi, melakukan sesuatu sing ngelingno Kanjeng Nabi supados mboten napa sombong. Iku Kanjeng Nabi. Wa qala ta'ala Kanjeng Nabi mlaku-mlaku karo bojone ketemu karo santrine. Saking rendah hatine Kanjeng Nabi, ora sombong. Matur kali santrine niku, iki bojoku lho ya. Misal nggih, wong Kanjeng Nabi iso wedi dicurigai. Iki napa? Iki bojoku. Sampai santrine niku sampai ngomong, Kanjeng Nabi kula lamun curiga karo wong, mboten mungkin kula curiga kali jenengan. Jadi Kanjeng Nabi niku tetap walaupun dadi nabi, walaupun karo murite, tidak merasa dirinya bebas dari tuduhan. Tidak merasa bebas dari tuduhan. Sampai mlaku-mlaku karo bojone ketemu karo wong santrine tetap matur kali niki, iki napa? Bojo. Betapa rendah hatine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ta'ala lan ngendika sapa Allah Subhanahu wa taala. Ya nek nimbali wong nek apa dituduh, nek ana arep nuduh-nuduh wong, mboten nate Kanjeng Nabi terus nuduh ditakoni sik, bener ta ora? Menunjukkan akhlake Kanjeng Nabi ingkang mulia. Bener ta ora? Ngene bener ta ora ngene. Kadang-kadang sing ditakoki kadang-kadang rumangsane dilem. Kowe jere ngimami maca Al-Baqarah ya. Oh nggih Kanjeng Nabi, rumangsane ape dilem, dadi malah diseneni. Diseneni wingi ngimami kok maca napa? Al-Baqarah. Mbok sing pendek-pendek. Dadi sing ditakoki lho rumangsane kaya-kaya arep dilem. Mergo rumangsane nek wis maca Baqarah terus wah iki imam top. sing kula rasaken maca kene iki jelas anu iki wong anu nggih kan nyapi leres. Nah iki kowe bendino jere poso ya nggih Kanjeng Nabi poso Kanjeng Nabi ya sakno bojomu to cah wong poso ka terus iku piye to diseneni dening Kanjeng Nabi ora kok langsung diseneni takoki apik-apik sik ditakoni apik-apik takoni ngeten wa innaka la'ala khuluqin. Jadi akhlaknya Kanjeng Nabi itu mulia. Angger wong niku seneng. Angger wong niku seneng. Wa qala ta'ala lan ngendika sapa Allah Subhanahu wa taala. Wal kadhimina al ghaidha wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Wal kadhimina lan wong sing ngempet-ngempet al ghaidha. Ing napa jenenge muring-muring. Nek muring-muring iso diempet. Niku sing diarani
tidak dikuasai oleh emosi, tapi menguasai napa emosi. Ciri khasnya wong sing top itu menguasai emosine, mboten dikuasai emosine. Bisa diatur, muring-muring bisa diatur. Nek wong pinter wong anu muring-muring itu bisa diatur. Dino iki muring-muring engko ae to, tau ring-ringane jam 12. Iso dene iku. Wong ape muring-muring kok disetting. Nek wong sing ora iso ngatur iku sak kolodhek. Malah iso-iso sak durunge muring-muring dene wis lara sik mergo ngeblak. Saking ora isone mengatur emosi. Jajal wong sing pinter-pinter niku nggih. Ketemu karo wong murite ketemu iki iki nakal engko tak seneni. Tapi ya nang arepe sadurunge diseneni ya kaya ora krasane ape. Piye kabarmu ape? Engko ya jam 12 teko ya. Ana apa badhe kula seneni? Iso dekne ngomong niku iso. Ngatur emosi kok iso iku gumun. Cirine wong sing hebat-hebat, orang-orang yang sukses itu selalu bisa mengatur napa emosi, mengatur kebahagiaan. Mengatur napa kebahagiaan. Iso. Niku. Diatur bahagiane tak atur engko jam 12. Ini iso dene. Ditelepon karo bojone. Mas, kalau bangi kepanggi, ditelepon jam 10. Pas kangen-kangen nih karo bojone. Niku nek sing ora iso ngatur, oh ya segera datang tugasnya diilangno kabeh. Melayu perkara kepengin ketemu kali sinten? Bojone jam 10. Tapi nek wong sing cerdas, wong sing hebat. Mungkin nggih jam 12 ini saya selesaikan dulu. Ngene iso dek niku. Ngempet iki iso dek. Selesaikan jam 12 pertemuan yang lebih bahagia daripada jam 10. Karena tugasnya sudah selesai. Ini iso. Ini wong sing hebat-hebat. Wal kadziminal ghaizah. Sing ngempet. Ini kan. Awak dhewe kan yo nek ngomong ini kan rodok penak ngoten nggih, tapi nek pas nglakoni wali, nggih napa mboten. Nang ngarepe makanane enak, nggih. Sepiring kadang kurang. Saking ora iso ngempet, saking ora iso ngempet. Wal kadziminal ghaidha. Wal afina 'anil nas. Lan wong sing iso ngapura anin nas iso ke menungso. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku yuhibbu seneng sapa Gusti Allah al-muhsinina ing pira-pira wong sing agawe bagus. Wonten satunggal riwayat ayat iki menjadi napa jeneng urutane wong apik. Urutane wong apik. Cucune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa Ali Zainal Abidin napa Al-Kadhim mboten kula supe. Niku wudu. Wudu dituangno kare pembantune. Dituangno kare pembantune niku pembantune rontok teledor rontok ngawur apa piye. Banyune niku kutah. Kutah nelesi pakaiane napa pripun. Lajeng ketok badhe ngapura badhe napa badhe rontok muring-muring pembantune niku ayat eling ayat ini terus diwacana ana itu wal kadziminal ghaidha. Dadi ape muring-muring ora sida iya ya bener kowe pancen sifate wong iman iku napa ngempet. Diterus nemene wal afina 'anil nas ora terima ngempet gelem ngapura. Ya wis tak sepuro tak sepuro. Wallahu yuhibbul muhsinin. Ora terima disepuro. Kowe tak bebasno. Urutane wong sing apik. Urutane wong sing apik. Ngapiki karo wong sing gelakno awake dhewe. Dadi urutane sing siji ana wong ngeleki ya awake dhewe, urutan sing paling rendah ngempet muring-muring. Nek kepengin dhuwur neh, ora trimo ngempet. Ngepura. Nek kepengin apik meneh, ora kok trimo ngepura. Wong sing ngeleki mbok kei dhuwit 100.000.
Pun. Awak dhewe pangkate teng pundi niki kira-kira niki? Masuk sak ngisore kan ya ora ya masuk. Wis tak juwoto sih, well, ya ora masuk berarti ora masuk nek iki ora ora apa? Ora masuk nek niki. Derajat paling rendah niku napa? Wal kafini. Al-ghaytha. Munggah sithik wal afina 'anil nas. Munggah wallahu yuhibbul muhsinin. Jadi jenengan nek digelakno wong aja muring-muring, tapi gawe dhuwit. Derajate dhuwur, sampean niku derajat paling dhuwur. Wallahu yuhibbul muhsinin. Luar biasa niku dipraktekno kali cucune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cerita sing abot-abot tapi kan kepenak cerita niku nggih. Ya lumayan lah. Tahu nglakoni sithik lah. Kira-kira jenengan sepeda motor disrempet. Pak, sebentar Pak, tak kei duit Pak. Orang jalur orang nuntut tapi malah kei duit. Oh, nopo eling ayat iki aku bar ngaji. Wallahu yuhibbul muhsinin. Gusti Allah seneng kali tiang-tiang ingkang agawe bagus. Orang kok terima ngapura tapi malah nopo nyodapoi malah ngekei. Saya siap bekerja di perusahaan Bapak. Sukses ya Ji, untuk interviewnya nanti. Iya Pak, Aji berangkat ya Pak. Pak, Aji keterima kerja Pak. Pak, Aji lulus Pak. Beda masa, satu rasa. Sukun spesial baru. Wa an Anasin lan den riwayataken sangka Sayyidina Anas radhiyallahu anhu. Qala ngendika sapa Sayyidina Anas? Ngendikane ngeten, kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngendikane Anas. Iku ahsanan nasi api-apie menungso apane khuluqan apane akhlaki. Muttafaqun alaihi. Ya Anas bin Malik. Kanjeng Nabi datang ke Madinah, Anas bin Malik isa cilik. Digambarno ibuku iku duwe pakaian didadekno loro. Sing siji dienggo nyarongi aku, sing siji ditalekno. Maksudnya dicekeli, dadi ben ora iso mlayu-mlayu ngono menawa. Saking isa cilike. Disewano kali Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi anak kula cilik niki nderek jenengan. Jenengan kepingin napa mawon kengkenan anak kula niki. Jadi pembantune Kanjeng Nabi niku paling terkenal Anas bin Malik. Mergo Anas niku besar bersama Rasulullah. Mulai Rasulullah teko sampai Rasulullah kapundhut niku piyambake selama 12 tahun niku khidmah kali Rasulullah. Jadi pembantu paling suwi niku pembantune Kanjeng Nabi kata, oh, angger wong pengen dadi pembantune Kanjeng Nabi. Ana wong sugi-sugi, senengane ya nang daleme Rasulullah khidmah. Ana wong sing anu saking oleh kepengene khidmah kali Rasulullah. Wong nyenengno. Rasulullah niku nyenengno. Jadi piye ya? Pokoke parek apa ngoten niku seneng. Sehingga dalam sejarah niku pembantune Kanjeng Nabi niku kathah. Yo ngaku nek dadi ora kok anu piambake nek crito niku ngoten lho crito nek dadi pembantune dhewe ngoten. Aku bagian tukang bansere Rasulullah. Ono sing dadi bansere Rasulullah ya ono anggere Rasulullah mlaku dekne teng ngarepe. Kok dadi bodigate ngono. Ono jenenge Koes. Niku Koes niku nek ngaku dherene ngakune aku nek Rasulullah ndi mlaku aku sing njogo nang ngarepe. Ono sing ngoten. Ono sing aku iku ngurusi bikole Rasulullah. Aku Rasulullah ku nyeneng to. Wong nyeneng to, piye wong nyeneng to niku pripun jenenge wong nyeneng to niku. Dadi semakin banyak sing lah pembantu-pembantune Rasulullah niku nek ditakoni sifate Rasulullah diantarane jawabane kados mangkaten. Kuwi selama 12 tahun atau 13 tahun atau 10 tahun lagi. Selama 10 tahun, Anas ini, 10 tahun derek Rasulullah ini akhlaknya beribun.
Jawabannya ngeten iki, karena ngapa? Rasulullah ahsanan nasi khuluqan. Wabik tenan. Ya. Sampai menyenangkan. Ubah bin Amir bengi-bengi dijak mlaku-mlaku kali Rasulullah. Ini pembantu nih. Wong dene niku sing ngurusi salah satu kendaraannya Rasulullah. Jadi nek Rasulullah pengen anu ya dene sing parek. Dijak mlaku-mlaku. Mlaku-mlaku bengi-bengi. Aku bengi-bengi. Mlaku-mlaku sak antawis dikon mudunno. Mudun. Wis mudun. Ngoten niku pembantune dikon numpak kok. Ayo gentenan kowe sing munggah, tak tuntun. Wah, nduwerdek dene. Lah nuntun kok nuntun? Rasulullah kan yo nderdek. Kudu karo jenengan kalih gurune sing pripun nonton terus eh penadus zaman kuno aku tak sing bagian ngiseni jeding wong sampean jeding jegar jegur rasane ndredeg kabeh to wong adus kok sing ngiseni kiai ini kan yo ndredeg apa adus iku rasane iki piye iki lha niku numpak dikon numpak ora gelem mboten Kanjeng Nabi masalah mboten. Dikongkon pisan ya ora gelem, dikongkon pindho ya ora gelem, dikongkon ping telu wedi dik. Nek aku ora numpak, engko ndeng maksiat kali Rasulullah kene dene numpak. Ditumpak di gentenan bengi-bengi. Rasulullah sing mlaku dekne sing nuntun. Ayo ndredeg kabeh to nggih. Sampai dilakoni dening Rasulullah, dilakoni dening Rasulullah. Jenengan nafsiri nafsiri sifat Rasulullah ngeten iki jenengan tafsiri napa? Ngajari muridnya jelas, nggih napa mboten? Ngilangno rasa sombong, nggih mboten? Piye carane sombong? Wong nuntun kok sombong. Ora ilang, gak elok nuntun kok napa? Sombong. Lah numpak nang dhuwur terus kan iso metu sombonge. Nang ati barang ngono ana piyene ngono. Tapi coba mudhun terus napa? Mboten hilang napa akhlake Rasulullah. Mana dadi pembantune Rasulullah itu terus dadi suweneng. Mana pirang-pirang wong lunga datang kepada Rasulullah memang khusus kepengin dadi pembantune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Termasuk Quwais barang iki. Wong sugih. Wong sugih ta. Senengane nenggone Rasulullah memang kepengin dadi pembantune. Mboten kok diangkat tak kira nggih mboten yo sampeyan yo kepengin dadi banser ini wah. Angger mlaku-mlaku karo nang ngarepe petentang petenteng. Sampai terkenal nih sahibu syurtatir rasul. Polisine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dikane Sayyidina Anas kana Rasulullah ahsanan nasi khuluqan muttafaqun alaihi. Wa anhu lan ten riwayataken sangka Sayyidina Anas. Kala ngendika sapa Sayyidina Anas. Ma masistu. Ora demek sapa ingsun dibajan ing dibaj sejenis sutra. Wala hariran lan ora harir aliana ingkang luwe lemes, luwe alus min kafi Rasulillah sangka epe-epe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wala syamamtu lan ora mambu sapa ingsun raihatan ing bau kotu kelawan babar pisan atyaba ingkang luwe wangi min raihati Rasulillah sangka ambune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaqad khadamtu lan yakti teman-teman ngladeni sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asyrasinin ya 10 tahun. Ana kanjeng Nabi teng Madinah 10 tahun teng Mekah menurut riwayat ingkang masyhur 13 tahun. Jadi 13 tahun. Sing rong sing 10 tahun teng kene Madinah. Lah Anas niku sedak Kanjeng Nabi datang sampai Kanjeng Nabi wafat dadi pembantu nih. Berarti pinten? 10 tahun. Ya asyra sinina. Fama qala mengko ora tau ngendika Rasulullah lima ringsun qatlu kelawan babrasan ufin. Hus mboten ate. Wala qala lan ora ngendika sapa Kanjeng Nabi li syai'in marang suci-suci fa'al tu ingkang lakoni sapa ingsun ing syai' lima fa'al tahu krana apa nglakoni sapa sirah ing syai'. Wala li syai'in lan ora ma krana suci-suci lam af'alhu ingkang ora nglakoni sapa ingsun syai' ala fa'al ta kanthi mbok yo nglakoni sapa sirah kanthi ing mengkene muttafaqun alaihi. Dan itu selama 10
10 tahun. Wong 10 tahun niku ya ana pas muring-muring, ana pas ati sumpek, ana apa meneh nggih, pas lara, pas apa, ngoten nggih. Nek atine kepenak, kira-kira prilakune ya napa kepenak. Tapi kan wong kan ana 10 tahun. 10 tahun kekancan niku kan ya dalam berbagai situasi. Tapi nang orang tahu nang ngendika sing gelakno. Iku ya berarti saking apike Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dikongkon gak teko-teko ketemu nang dalan ya diawasi. Lho Nas, kowe kok dolane Nas? Nggih Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih. Wa anis sa'ab itu nggih wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafiru mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa karima li azimi sultanik. Allahumma la nahsi thana'an alayka anta kama athnayta ala nafsik. Falakal hamdu wa lakal shukru hatta taradah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sahbihi. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Arina al-haqqa haqqa warzuqna tiba'ah. Wa arina al-batila batila ya Rabbana. وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا يا ربنا يا إلهنا حسن الخاتمة وأعذنا يا ربنا وأعذنا يا ربنا من سوء الخاتمة اجعل آخر كلامنا لا إله إلا الله وارزقنا حياة فيك في الإيمان وفيك في العلم اللهم ارزقنا بمحبة الرسول رزقنا بمحبتك يا ربنا بمحبتك وبمحبة الرسول ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة